kantor. Takoi sik, ditakoi sik. Ditakoi cita-citane dadi apa to? Oh, cita-cita. Cita-cita Pak. Iki tengane. Ya diwakili kangane ra apa-apa. Sajarenge diwakili niki sing sunat tak tangletake ya. Adik ae kelas pinten dia? Wakili sik gelem. Kelas pinten dia? Oh, kelas 5. Pelajar kelas 5. Hah? Oh, besok lek gede pengen dari cita-cita apa tuh? Oh, jadi polisi kan tuh. Cocok. Oh, apa sih jadi kekarpan adik Muhammad Alif Maulana jadi polisi Jawa Ta'ala Dijabari Jawa Kami tersebut penting yang orang berkekalen. Nah, kalau itu dia monggo ini perwakilan adik Muhammad Alif Maulana mungkin saja di tempat Purworejo. Ini wonten perwakilan saking keluarga. Mane Jo? Hah? Mane. Mane? Ibuke Bro. Oh, Mau. Oh nyaine. Mbak Ayune. Mbak Ayune. Ya. Salah cek. Mbane Jo. Mbane. Mbane Jo. Ayo. Ya. Ini tambah. Mbak. Woi, mbane malah dikalo. Mbak. Mbak. Joni. Coba, Mbak. Sing pundi? Kangane Jo. Niki Tuan. Ayo monggo perwakilan saking Adi Muhammad Alif Maulana. Yuk, ayo. Ayo sedelo pino incu kolo kuman gleng-gleng ditumpakno. Iya, dia taune apa? Kowe tak kowe ayo. Kameran ndek sing niku. Bapak Ali Rohmat sing ngomong. Ayo Bapak Ali Rohmat. Tekora apa-apa Bapak Ali. Ayo pripun iki? Kangane Jo. Kangane di. Iko lho. Ayo. Ayo Pip. Ayo sedelo. Ayo tak gendong kono ya. Ayo. Hah? Oh, niki purun. Lho kowe pun. Udah setunggal mawon yuk. Hah? Ayo. Kurang tambah tenang. Gecek kok. Gecek. Kurang nggih, yuk. Iki tak tutune lagi ngebos. Ayo tak tutune. Boleh noman kalau besok ada sunat itu yang jaluk ditangkap lagi ya. Yuk, nomor topet lagi. Ayo baru buta iki adik asmane sinten, Dik? Asmane sinten? Jenenge Jo. Jenenge sinten? Jawa? Oh, Asman. Masih sekolah ta? Boten. Masih sekolah ta ora? Masih Kelas berapa? 1. Oh, kelas 1. Yuk. Oh, adik Afana? Adik Afana? Ayo wes, malah bingung. Yuk, bareng kita, adik Evana, ditumpakno buruk nopo kesupen iki perwakilan saking adik kula Adik Muhammad Alif Maulana samangke ditumpakno buruk nopo ampun kesupen nyawer ijo-ijo ulmane semoga sing itu ya barang dipikirno sing nyanyi sing napa ya melu dipikirno Sing nyoteng barang ra. Sing ya melu Yo ra. Yuk, moga para buta Posisinya hanya neng sebelah kanan panggung, Reng. Masalahnya Broke iso liwat rene apa ora iso? boten saged, Bos. Lah iya. Kene masa ra iso. Kadangan sam-sam kurang mundur sithik mau. Ayo, Dek, iki Dek, kene Dek, ayo Dek. Ya. Katanya Jajane tiba Jo. ayo aja Dek, warga Surabaya yo. Kita goyang FPP bareng di sore hari ini yo. Ayo Dik Evan. Hei.
Sing dua nih lagi bikin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burung Tajrawase, Magung Merauke, situasi makin oke. Tunggu sepak goreng di Juli Kasen, tak gareng nuwun sangat punten. Kepake malih mangke dalu. wonten ing Jambu Sari. Nggih, wonten ing Jambu Sari, ampun kesupen kehadirannya nggih Bapak Ibu, luas ya nggih. Tempatipun Mas Didi. Niki Mas Agus Haji ini langsung ning lokasi, Bos. Oke. Piye, sudah mantuk? Hati-hati ya. Nggih. Oke.